campur sari tangga kang dumateng para kadang-kadang susana budaya wonten ing Kecamatan Brebek Sumrambah wonten ing Kabupaten Nganjuk ingkang sampun kempal manunggal wonten ing Stadion Brebek ing dalu menika badhe nderek anyeng kuyung gelar ringgit Purwo dalu natas kanthi kidalang Mazda Akbar Sah Alam minangka persembahan saking kadang kula pun Mas Ayu Jainah Zahra Abdullah ingkang minangka makarya wonten ing Taiwan dalu menika angregengaken swasana nderek atur panglipur dumateng para kadang-kadang ingkang sampun sami lenggah lan ugi pemerintah Kecamatan Brebek ingkang sampun paring kesempatan fasilitas tempat lan sapanunggalipun dene pagelaran menika saged lumampah kanthi lancar kalis ing rubeda lan ugi sanggar seni Astabrata ingkang dalu menika ugi ingkang badhe nderek ngregengaken swasana lan ugi kawula aturaken dalu menika bintang tamu ingkang badhe nderek ngregengaken swasana dalu menika pun Mbak Ayu Elisa Orkalus Alaso saking tlatah Ngayogyakarta dalah Mas Gareng Jajak saking tlatah Purwodadi Jawa Tengah lan ugi dumateng para kadang-kadang masyarakat desa Brebek Sakupeng mliginipun lan ugi Sumrambah wonten ing Kabupaten Nganjuk dalu menika giaran ringgit Purwo kagelar kasiraken langsung lumantar live streaming channel YouTube Astabrata Media lan saderengipun gelar ringgit Purwo dalu natas mangke ugi kalau aturaken wonten bakti sosial ugi wonten santunan dumateng para kadang-kadang lansia ingkang sampun samapta ing diri sawega enggati hanampi wontenipun santunan saking Mbak Zahra Abdullah. Para langgah, para rawuh ingkang bagya mulya sumangga. Dalu menika kangge angregengan swasana saderengipun gelar ringgit Purwo Mbak Yopika dalam Mbak Sinta Widya Palupi sumangga katuraken atur lelakon campur sari Astabrata Suta Suka. Mbak Sinta, Mbak Yopika, selamat malam. Selamat malam. Alhamdulillah, dalam malam hari ini kita bertemu di Stadion Brebek dalam keadaan cerah ceria. Alhamdulillah, aku keng panuwun pandonga panjenengan dalu menika dene panjenengan sampun nderek handet donga ing dalu menika sampun dipun paringi terang benderang kangge hanggelar ringgit Purwo dalu natas. Nggih raos syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene dalu menika sampun kasembatan anglipur para kadang-kadang masyarakat Brebek. Mbak Sinta? Nggih Pak bisa. Mbak Yopika? Nggih Pak bisa. Siap nggih? Siap. Semonggo Astabrata Suka. Mbak Yovita, Astabrata, Suka lagi. Bus